ya Rabbal alamin. Bapak saha Ibu ingkang saguhu kinurmatan, keparinga kula pun Karisma Dia Fatihah badhe ngaturaken sesorah kanthi tema Beteni Basa lan Seni Budaya Jawa saking ombaking globalisasi. Basa lan seni budaya Jawa menika panci wigati sanget tumrap saben pawongan ingkang mliginipun minangka suku asli Jawa. Kenging punapa amargi kita sedaya dipun adipaken kalian era globalisasi kang saged ngeres generasi muda saking bahayanipun budaya manca. Budaya manca menika panci sae menawi dados studi banding kalian budaya kita minangka budaya asli Indonesia. Ananging kita sedaya minangka generasi muda kedah mbeteni basa lan seni budaya Jawa supados generasi muda tansah nresnani basanipun piyambak lan seni budaya Jawanipun piyambak. Kados pundi to caranipun supados kita generasi muda tansah nresnani basa lan seni budaya Jawa? Wonten kathah Bapak Ibu ngangge sarana nresnani basa lan seni budaya Jawa inggih punika tuladanipun. Setunggal dipun wontenaken pelajaran basa Jawa lan seni budaya wonten ing SMP lan SMA. Kalih dipun wontenaken ekstrakurikuler wajib kangge siswa putri awujud tari tradisional Jawa ing SMP saha SMA. Kanthi nyinaoni tari saged dipun pendhet filosofis saking tari kasebrat, sinau alus, sare, sopan, saha ramah. 3. Dipun gledi wonten sekolah ginakaken basa Jawi saben dinten Kemis. Sekawan guru, siswa, ugi instansi sanesipun ginakaken busana adat daerah saben surya kaping gangsal welas wonten ing saben wulanipun. Gangsal dipun biasakaken tumrap generasi muda nonton wayang kulit utawi ringgit wacal langkung-langkung wayang kuwung saben wulanipun. Kanthi cara nonton menika langsung utawi boten langsung.